rame bingung, sepi bingung. Cong, Pocong. Ku emang kau ngendi, Cong? Terapat, karo demik perkara pitulas Agustusan. Neng ti. Neng kono kae. Dang rene ya. Kene lo, Cong. Kah, kok kendamu cemburu? Wis to rene ya. Duh. Lah, ngene lo penak. Bisa jagungan. Piye, emang ngomongne apa ning kono? Mangke nek kono ngomongne masalah arep lomba Agustusan kula dikundi. Ngene lo, Cong. Aku roh lomba nggih kowe. Sing cocok nggih kowe. Apa jane? Lomba misuh, mesti kowe menang. Matamu. Piye? Aku yang duwe lomba nggih tangki kowe. Apa? Lomba ngrebut bojone tangga. Raimu. Enak ya lek omong. Nah, jenis emang dua cangkepmu ya penak aja lah omong. Ya, ya, wes manut. Loh, ambu-ambu nih, bosnya teko iki. Ampun, bos. Jenis sudi sih, tak cerita nih. Kue-kue ditinggal di lutera kok ya aneh-aneh itu ma. Lah ya piye lo, ya kur ngomong-ngomongan biasa, orang ngomongan rena-rena kok. Kayak Pocong Reni emang nyapa nyuduk ya awakmu. Kur ngomongnya acara Agustusan, lomba-lomba gue lo. Cacah mah nyandi ya ini rong balik. Kebetulan. Golek ana selak subuh iki nggo. Ya ya tak goleki. Cok jancuk. Delikan kok adoe ram. Gol. Soko. Sang. Nang ngendi kowe? Cang! Gol! Ade! Yang di anakku mang. Mangat dilihat, tak boleh ilat bertemu. Aku yang boleh iki selak subuh. Baik kelihatan yo. Yo. Cangkrek. Oni tu. Bongkor ay. Orang kene. Antara. Orang kene. Wancang. Oni tu. Ayo nahu. Bongkok rawe. Bongko. Lho kerusuh lho. Gal. Ndi lho rusuh ora ngono lho yen. Lho ngene iki rusuh tak cekel langit tangan kowe gah aku lek ngono iki. Wes gah to. Ayo to nah, pisan kase. Ngomong mau duran ngono iki. Lho kerusuh untung lho. Gah ben gah duran karo kowe. Nyapa to aku yo ora rusuh lho. Lho kerusuh ket mung koyo ngono iki cowok kelingan kitan kiwa. Gah duran karo kowe ngono kuwi. Ora rusuh lho yen. Rusuh tanganmu kuwi. Ayo to pisan kas. Pisan kas. Eh, bocah, ayo mulai, iku lepakmu. Gue kembak kamu dong. Ayo. Yo nak, lepak mulai.
Iki piye? Sapa iki sing ngrono? Sapa maneh? Lah ora si plakor kae. Alah wes to, wes 17-an iki lho. Ya. Kulo teko sing kok grei. Piye iki? Eh dilekasi. Sopo sing arep dadi wasit iki? Aku ae. Lah, raimu apa iso? Iso wasit. Bien. Ando itu. Sopo? Aku ndek kenalan mantan ustad. Mantan ustad apa mantanmu? Mantan ustad. Lha iki kok sik nesunan ae iki nyapa tejane? Sik tak celuke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketahuilah semua yang hidup-hidup pasti akan mati seperti saya. Aku dulu waktu hidup ceramah kemana-mana. Sekarang sudah mati kok gak ada yang nanggap. Kepriwek ini son-son. Aku mbiyen dong seurip jadi penceramah rono rene kabeh nanggap. Mau sama mati kok yoran sing nanggap. Ini kiarap ngenen acara apa? Surana acara apa? Astagfirullahaladzim. Ngeget-get tuh ngerti. Kau mau renetnya apa? Aku renet emang harap ngomongi. Enak lomba nengitan kono. Iya. Kau sepot dengan tengi neng kono. Kau gelem pernah jadi wasit. Tak kira ngajak luka lama. Ayo, tak turuti lah ono. Luka lama gundul. Astagfirullahaladzim. Oh, alah kuwi to mantan mbiyen. Mantan iki mantan ustad utawa mantanku. Wes ngene, Ndang. Ayo. Ki iki arep podo arep lomba apa Agustusan iki? Apa pucangane? Pucangan apa iso lho kowe, Cong? Jalang duit kuwi iki wis gayamu du lomba lo yol tuyul sik aku roh lomba apa sing kabeh iki iso lomba mlayu ae lah kuwi cocok belian kuwi piye dilekasi aku bareng ayo wes elek siap bodo baris sing rapi dilekasi ayo persiapan Wahidun Isnaini salah satu, go! Alah, pocongnya serimpong eh. Gatuh. Si toke, wis kena karek si toke. Alah, kayak pelakor kayak Smackdown kombure ya, mending ya. Juara Fiji. Sudah mas, koyok. Berduka nyantri mengucapkan. Selamat.